Kunjuk ing asma dalem yang Rama yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin. Bapak Ibu, Bruder Suster, para kadang muda lan lare-lare ingkang binerkaning Gusti, sugeng enjing lan berkah dalem. Minangka panglimbang enjing ing titiwanci menika kapthik saking Injil Lukas bab 13 ayat 11 ngantos dumugi 17. Para kadang kinasih, Gusti Yesus ndobrak aturan-aturan kaku ingkang asring ngawrat-awrati lan damel sangsara tiyang kathah, langkung-langkung tiyang ingkang gesang sak jaman kaliyan panjenenganipun. Kabar kabingahan manggah kratoning Allah lan karahayunipun dipun wartosaken kanthi maneka warni tumindak nyata. Kadosta mucal nyarasaken tiyang sakit, damel tuwuk ingkang kaluwen lan paring suka gembira dhateng ingkang sami kasisahan. Paring dalem kasarasan dhateng tiyang sakit ugi ing dinten Sabat. Ngatingalaken bilih asih dalem nglangkungi sedaya aturan, tata cara lan hukum agami. Ingkang sedaya wau namung damelanipun manungsa. Andak putrane Abraham iki ora pantes diluari saka bebandaning ing dina Sabat. Gusti Yesus kanthi mekaten badhe mucal ngenyi universalitas asih tresna dalem Gusti Allah ingkang boten winates ing wekdal lan papan. Asih tresna dalem dipun paringaken kagem sedaya tiyang lan sinten kemawon ingkang tinarbuka ing sabda dalem. Pawartos lan suraos welas asih dalem Gusti estu damel sarasing sukma jiwa raga lan kawilujengan dhateng sok sintana kemawon ingkang purun nampi kanthi manah lan gesang ingkang tinarbuka. Para kadang sumitra dalem ing Sang Kristus, asih tresna dalem Gusti Allah dados satunggaling peparing kagem sedaya tiyang, saben tiyang. Amrih saged nampi lan gesang semangat asih tresna dalem Gusti menika, kita kedah purun kapimpin dening yang Roh Suci, Roh dalem Gusti piyambak. Rasul Paulus paring piwucal bilih saben tiyang ingkang nampi yang Roh Suci dados peranganing putra putri dalem Gusti, lan lumantar Roh menika kita wantun nyebat Gusti Allah minangka yang Rama. Kaluhuran minangka putra putri dalam Gusti Allah menika nyataken kita anggenipun gesang selaras kalian karsa dalem Allah lan salajengipun wantun dados seksi dalem pilih tresna asih dalem Gusti estu milujengaken. Para kadang kinasih ing Sang Kristus, atur paseksen manggah asih tresna dalem Gusti ateges kita misungsungaken diri lan samudayanipun minangka talanging talanging berkah dalem kagem sesami lan alam donya ing sakiwa tengen kita. Kanthi mekaten kita pantes kasebat minangka murid dalem Sang Kristus. Panglimbang kita ing enjing menika, menapa gesang lan tindak tanduk kita sampun ngatingalaken semangat minangka murid-murid dalem Gusti Yesus ingkang mranani. Mugi linuhurna Allah yang Rama yang Putra tuwin yang Roh Suci kados sing mula buka sak menika sarta ing sak laminipun. Amin. Kunjing asma dalem Rama yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin. Sugeng enjing, sugeng makarya, sugeng lelados
berkah dalam. Amin.